Ustaz Rawat, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadi wa ala alihi washabbihi ajmain. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil adzim. Amma ba'du. Dumateng para kiai, para sepuh, sinepuh, para ustaz lan ustazah Desa Bumiharja ingkang kula hormati. Dumateng Bapak Lurah saperangkatipun ingkang kula hormati, Ketua BPD saanggotanipun, ugi Ketua LPND saanggotanipun, dumateng Alustad Bapak Soekartono SPDI Desa Bumiharja Tegal, Ibu nggih terkenal ingkang kawula arep-arep pituturipun ingkang kula hormati, lan dumateng sohibul hajat Bapak Alustad Sumarno, keluarga ingkang kula hormati, para santri, santriwan lan santriwati ingkang kula hormati, dumateng para bapak saha ibu hadirin sedaya ingkang kula hormati, monggo kita sareng-sareng ngaturaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene ing dalu menika alhamdulillah kula lan panjenengan sami taksisipun paring nikmat saking Allah. Alhamdulillah saged ngrawuhi menyaksikan inggih menika khotmil Quran kangge putra-putri kula jenengan sami. Mugi-mugi angsal manfaat, Allahumma amin. Para bapak saha ibu ingkang kula hormati, kula namung pesen aja ngantuk ibu, ngaji aja kanda dewek, ngaji kanda dewek yang kau sudah di ngomong iki ya sampean mau nini seje luwi-luwi sing ngantuk kabeh kan pengine swarga nggih. Jare Ustaz Kartono nang ngaji ning ngantuk besok kuning swarga sing katon pun bokonge to lah sing ora ngantuk niteni kok pokoke sapa nggih. Eh pokoke kae kemiyen sing ajine ngantuk nggih, eman-eman aja ngantuk to anggar ngantuk dipoyo Ustaz Kartono tok nggih. Kalau atas nama sesepuh griki ngaturaken maturun sanget dumateng Bapak Ustaz Sumarno ingkang sampun didik putra putri kula jenengan sami. Kaping kali monggolah sebab anak niki amanat nggih Bu, dunya amanat, anak amanat, anggar bisa ngopeni anak insya Allah dunya nggih, tapi anggar ora bisa ngopeni anak sampean pankening siksa. Dunia ya kaya kue, duwe dunia akeh ora bisa ngopeni dunia nih panyiksa awake dewe kuning dunia be disiksa apa maning besok kuning alam akhir. Coba diteni anggar sampean anake belakang terus neng ya wetenge nek po nggih, tapi anggar anake nurut to nggih, pinter tajep po duit akeh seneng ngono mboten bepinter ngerti wong tuwa langka dingehi seneng ngono mboten seneng
karena sampean pinter didik. Tapi yang ora bisa didik, kolon. Nggih. Kolon sebab orang ngerti. Muga-muga monggo kula njenengan sami pungpung teksih dipun paringi umur. Paling pirang sih angger sing umure wis 50 taun. Sunai Kanjeng Nabi kur 73 taun pirang taun maning. Nggih, 13 taun maning nggo ibadah maring Gusti Allah. Untung sampean anake bisa maca Quran sekaligus tajwid iki kangge bener-beneraken tata cara huruf Arab. Kangge beneraken tata cara macane huruf Arab tajwid. Kedawane sak alif, kedawane rong alif setengah, kedawane telung alif setengah, kekudu langsung, kekudu brengengeng, kekudu dengung. Niku tajwid. Tapi nek sampean sing ngaji sing umur 50, mumet ora panyanda. Nggih, mulane sing cilik-cilik kudu ngaji. Sampean ngajine ya Astaghfirullahaladzim, Astaghfirullahaladzim. Singake solawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Singake mencepet anjuk to ngaji tajwid ora njuk anjuk sebab umure wis akeh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Singake jaluk pengampura maring Gusti bab anggar pan ngaji tajwid ora njuk anjuk. Ngoroyone sampean kosong pan balik lak kesangun. Tapi nggo miki yo wong wis tuwa. Iya, pirang taun maning men oliake istighfar sing dikire sing insyaallah pan sugih, sugih ati. Nggih. Sugih ati. Nikulah kangge atur kula mbilih wonten lintak-lintuning tembung kula nyuwun agunge pangampura ingkang atas pisan maning biro ngopna ya Bu aja kangge dewek ngaji yuk bareng men oli berkahe Gusti Allah. Allahumma kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.